Lagi wong lanang ki kerja. Loh, Mas wis kerja lho, Dik. Iya, kerja, tapi kok cukup kemangan tok. Lah terus? Aku pengen kaya wong-wong kae lho, Mas. Iso ketuku emas, ben minggu shopping-shopping. Lah dhewe kerja seminggu gontak sedina. Disyukuri wae, Dik. Syukur-syukur terus. Nak kaya ngene iki kapan sugihe? Adek pengen sugih. Ya iyalah, sapa wong sing ora pengen sugih? Mang kepiye Mas men cepet sugih? Adek pengen ngerti carane. Ya iyalah. Ngepet. Males lah ngepet. Kok aku mbok kon dadi babine pula. Lah ngopo mau dadi babi? Ya males lah, aku lemu mana lah aku iso mlayu. Mending kowe wae dadi babine, Mas. Pone aku mau lah aku dadi babi. Lah ngopo kan mau dadi babi? Engko nek aku dadi babi, engko mlebu mae wong aku gak metu-metu engko. Lah ngopo kok mlebu mae wong omah metu? Bangger aku kok ndelok wong wedok ayu jero kamar, aku mau metu. Gila, dasar gatelen kok ya Mas, gatelmu kira bakal ilang. Wis dadi babi wis kober-kober ndelok wedok ayu. Ya kan wedine to, Dek. Iya. Ya wis, nek ngono Mas merantau ae. Merantau nang endi? Kamboja lho, Dik. Pengen mati kowe dijikok jeroanmu ya. Lah piye nek nang Jepang wae? Apa neh kuwi? Tapi gaji gede lho, Dik. Enggak usah. Gaji gede lho, Dik, ngono iki. Enggak usah. Ben adek iso kaya kanca-kancamu lho, iso blonjo-blonjo tuku emas ngono kae lho. Nek aku ngomong enggak usah ya enggak usah. Susah nian kowe iki diomongi. Emangnya ngopo sih, Dik? Nek sampe kowe merantau nang Jepang, sido lah kowe ora balik-balik, Mas. Gak balik ngopo? Ya nang kono kowe bojo meneh. Apa ngerti aku? Sok ngerti nian lho. Ya ngerti lah. Kowe lho anggere diculke dhewean blangkrak tekan ndi-ndi. Ngerti nian lho adek iki. Ya ngerti lah, aku lho paham mbek kowe. Kowe enggak iso lah diculke dhewe iki. Berarti adek cinta karo Mas kan? Enggak. Wong Mas wae cinta masa adek enggak? Dua dikurang satu